watu sing menehi ninggalku senajan ora berjanji nanging kena kanggo ngadamati ali-ali watu tumempel jedek manisku najan embane wis putih ning watune tetep durung malih ali-ali gawa cita nalikane ing wis mekana Rino andem rasa ning tikar asmara ali-ali watu kok menene lingser dalu sira pamit marang aku kok tinggali ali-ali watu nggih masih sesarengan Surya Laras saking wilayah Soko Kidul Kecamatan Puling diabadikan syuting Yapa wilayah Pangkal Sawo Ponorogo sound system HR Pro Kang Mas Hardi Karanganyar Pule Trenggalek Waranggono Yuli ali-ali waktu sing menehi ninggalku senajan ora berjanji nanging kena kanggo ngadamati ali-ali waktu tumempel jedek manisku najan nembane wis putih ning watune tetep durung malih ali-ali gawa crita nalikane wis mekana nendra dalu ngantos rina andem rasa ning tikar asmara ali-ali waktu kok wenene lingser dalu sira pamit marang aku kok tinggali ali-ali watu gawa crita nalikane ing wis mekana nendra dalu ngantos rina andem rasa ning tikar asmara
lara ali-ali watu kok weneke lingsir dalu sira pamit marang aku tinggali ali-ali waktu wiwit biyen mas aku wis nate matur lara larane wanita yen diwayu ning yo kene teko-tekone mreng bojo rapi loro timbang singgo harap becik wayu apa kowe milih seneng tak pusu aku jangan nanging kowe ora ngerti panjenengan darbe ati kencana mas tuladane cobawan lindungan di kene jang kene lungo tak kandhani ya sembodyo garwa raden Dananjaya wonten ayu kumpul para marune ora nesra nanging malah nyokro ati bebarengan lepuring setratna suci sapa sing ora kedanan mripate lalap awe kaku kahati lanangku yen anyawa manis esteku sayange anakku loro wis duduk kono prawan kembang desa apa bisa keturutan momo putra urip bebarengan aku kedatang rindu
Yuli tarewaki pati geni pabrik karepe luluh hatine aku ora bakal tapi musliramu kenyataan teni Mas Yanto saking Rawajan Suko Kidul Iso Tresno Katur Panjenengan. Puniki Mas Eko matur sembah nuwun. Sesarian karawitan Surya Laras. Dan juga video syuting Yapa Multimedia. Sobat urip iki sliramu natoni atiku apa tenan lakon sing tak sangga jebul tresnamu kemu wisa apa pancen wis pinasti sliramu kebaco tak tresnani ning nyatane sliramu rekno tak antepi pokasane tak trimo lelakonku najan beri padang kabeh lelakon urip iki apa pancen wis binesti sliramu kebaco tak tresnani ning nyatane sliramu rekno tak endepi pokasane tak trimo lelakonku najan perih jroning ati
bisa aranono iki jenenge apa aduh penak rasane legi minulayan klopo banjo warnane saka pohon asale ora urung wong sombong lenggang-lenggang tasih sesarengan kalian karawitan Surya Laras saking Tlatah Suka Kidul Indonesia sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh penak rasane legi gurih minulangan klopo abang juarnane saka pohon asale ora urung wong sombong lenggang-lenggang Bapak Wedut monggo rasane yen dilarani panggah eling tekane saiki atiku kok gawe loro merga kowe tega mentolo apikmu mung ana lambe jebul lamis kabeh katresnane ning arepku kowe tresno ning burine malah gelem liya aja nganti nyawang aku yen to weruh nyepeti mripatku alung aliya kowe timbang dadi lilit sak lawase yen matu dadi racun racun dodol aku dadi ketun wong tresno yen dilarani yen kuat aku golek ganti nalika semono kowe teko arep omong apa nisor apune bang Joko jabol wiles kok wis duwe bojo loro malah kok asik apa awak iki nganti kowe tega ngucap janji lah sayang tak ketenger
atiku iki jabol wiles durung rapi resmi Asoy tresno kok bojone uang ora apa-apa le yen weruh aku mau bisa ndamblong tak jaluk waktu kanggo aku senajan sedina bisa nambani kangenku ayo Pak Wolo kembang melati harum gandane ati iki mikir kowe wani sopan Tenan. tresnaku ati suci Tenan lho ya. iya mugi Gusti Asik. Makmur tansah kowe, Lek. njabai iki ya larasnya Indonesia iki Wiles Kristian Nio iki Pak Lolo loh iki ya dari Bakul Kelatan wedhus lho iki. Johor dari Telatan Johor bakul wedhus kodang loh iki ya enek iki ora nyawer ya kebangetan loh ya ora nyawer Tenan Pak masuk Wiles yen eling nalika semono iya kowe teko arep ngomong apa Omong apa, Les? Ning isor lampune bangjo jebul kowe kok wis duwe bojo Pak Wolo monggo kok anggap apa awak iki nganti kowe bukan nikah jadi ake tenger atiku iki jabol wiles durung rapi rasmi wis loro tresno Iya, iya. kok bojone uang Ya, pancen asik weruh. yen weruh aku mung bisa domblong kaya bido sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan sedina bisa nambani kangenku Obang melati harum gandane ati mikirku mosok to Pak wani sopan tresnaku ati suci mugi Gusti tansah njabai Nuwun dumateng para ingkang pikantuk sampur katuwun ingkang jumeneng. Sepeda Spesial. malih dumateng para ingkang pikantuk sampur kasuwun ingkang jumeneng. Tembang menika spesial kagem Mbak Rohmawati wonten ing Prayungan Hawo. Dapat salam dari Pak Wolo. Salamnya kiu-kiu. Masuk, ya. yen eling nalika semono kowe teko arep omong apa Arep omong apa? ning isor lampune bangjo Heeh, piye? jabol wiles kok wis duwe bojo Duwe loro wisan. kok anggap apa awak iki nganti kowe tega ngucap jadi tak ketenger atiku iki jabol wiles durung rapi rasmi ayo terus Mbak Wiles Tresno kok bojone uang wasik yen weruh aku mung bisa domblong sing tak
lek wong ilih ki bagiane titik lho, Mas. Ngono to? Asik. Ati harum gandane ati iki pemikirku Masa ta, Mas? wani sopan tresnaku ati suci Tenan lho ya. ya mugi Gusti Amin. tansah ngijabahi Amin. nyatu milih wong ayu kok. Amin. Aku oleh bakal wedhus lho, Cak. Aja milik lho ya. Monggo Mas Subur. Nggih, Mas Saya Eko. pun katuraken panjenengan aja cidra. Tenan weleku ya aja cidra. Mung sakmene pungkasane tali katresnanku wis bejane yen aku tinggal pabujanku ngelingono sliramu wis nate janji prastya nanging nyata saiki mung tansah gawe gelo yen mulane aku ra wis kandha aku nesta lan ora kandha donya man yektine wis kepranan bareng kang durung karuan mbok yo eling saya suwe saya muda yuswa ojo citra mung citra bakal namae tuna